Ya dadi wingi rampunge isih wengi kae nok mergo ya kepapak sahur. Lah nek iki engko gandeng apa jenenge wancine Idul Fitri luwih wengi meneh nok. Oh iya, ora dene ya wis manut apa sing dadi kersane panitia. Oh iya, ndak bukane atur ya nok, ya awit saka iki isih wanci lebaran utawa Idul Fitri, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sepiro gedene kaluputan aku njaluk pangapura. Ya aturke panuwun. 501 tak oncekane dhisik no. Piye? 5. 5 kuwi Pancasila sing diregem. Oh ngono. Dadi apa jenenge piyayi-piyayi anggota-anggota sing mapan ana ing 501 kene kudu ngugemi kenceng ya kuwi adeking Pancasila. Oh iya. Sing angka loro kuwi 0. 0 kuwi kosong. Kosong kuwi tegese tidak penuh. Prajurit sing mapan ana ing 501 Bajrayuda kene iki tidak penuh apa jenenge tendensi siji. Satu, kuwi satu tujuan menjaga keutuhan NKRI, menjadi pengayom rakyat dan pelindung masyarakat. Tepuk tangan untuk teman-teman anggota sing mapan ana ing 501 Bajrayuda kene no. Oh iya ngaturke panuwun. Iki ulang tahun utawa dirgahayu sing kaping 25 ya no. Ibarat umur 25. Kuwi nek 25 ki kanggone menungsa kuwi wis umure wis mancik ana ing tataran dhuwur. Tataran dhuwur piye? Wis tatarane tataran sepuh no. Wo ngono. Sepuh kuwi identik karo apa jenenge kadewasan. Sepuh kuwi saka lingganing tembung asepe ampuh kuwi ning ngono kuwi. Oh iya, marep ning kene iki kathah piyayi-piyayi tentara utawa apa jenenge anggota sing ora sepuh tok sing nom yo akeh no. Wo ngono. Ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan, mangane kowe besok nek umpamane duwe anak lanang ya to, kuwi nek iso gadang-gadangen dadi tentara mergo tentara nom ki biasane dadi calon menantu idaman no. Oh iya ta. Nek aku ki mbiyen ki cita-citaku dadi jenderal kaya bapakku kono. Lho sampean ki apa anak jenderal? Aku ki cita-citaku dadi jenderal kaya bapakku. Lah yo bapakmu yo jenderal. Ora, bapakku yo pengen dadi jenderal. Oh, bapakmu pengen dadi jenderal dudu jenderal. Dudu, bapakku yo pengen duwe cita-cita dadi jenderal. Iya, ngaturke panuwun sing tanpa upama. Dene wis kapinitaya mapan ana ing 501 ya infanteri Bajrayuda kene. Ya, ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan awake dhewe kepareng sowan mapan ana ing kene jangkep ya nok. Ya. Gamelan Pelong Sendro gelar wayang ya kaya ngene iki nduk, endahe kabudayan ki ya kaya ngene iki. Ning ngarep mau wis padha ngendikan kalamunta akeh sing ora mudeng perkara wayang. Ning jati dirine katresnane marang wayang kulit gedene kaya ngene iki nok. Oh ngono ya mak. Mula kang saka kuwi aku kalawan kuwi aja nganti ninggalke ing babagan kabudayan ya nok. Iya ya mak ya ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan. Ngaturake panuwun marang panjenenganipun Bapak Letkol Infanteri Gusti Bagus Prayuda. Ya, dan yon ning kene ngaturke panuwun tanpa pepindhan lan mugi Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi MH. Ya, Bapak Dante Madiun beserta Ibu Kalapas kelas 1 Madiun Letkol Sukus Bandono. Dan Denpom ingkang diwakili dening panjenenganipun Bapak Wadandim Pom Gus Mamang Dirut Rejo Agung Mas Imam PLT Wali Kota diwakili panjenenganipun Bapak Kakes Bangpol Kota Madiun Koh Ivan, Koh Ronald, Koh Tony, Koh Calvin, Gus Ali, Pak Ilham, Mas Kris lan ugi C Arin, Bapak Samad, Bapak Halim, Pak Putra no sing mensukseskan pagelaran bengi iki ya ngaturake panuwun sing tanpa upama. Mula kuwi ayo kanggo gugah lan bakar semangat juang ana ing bengi iki no. Arep ngaturake lancaran. Arep ngaturake lancaran 45.
diwiwiti saka tambur trak trak ngono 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 ngono